Tanan aja ngaji mung asal ngaji, mung asal golek ngilmu anane. Lah ilmu agama niku napa? Wangan Ibnu Umar marfungan hale hadis marfu. Hadis marfu niku hadis sing unggul. Segenah putrane sahabat Umar hadis marfu niku hadis sing diunggulke. Banyak sahihnya jenenge. Ana hadis maudhu, ana hadis marfu. Al ngilmu utahe ngilmu iku dinun agama. Washolatu lan salat iku ya dinun agama. Fanduru mongko ngangen-ngangen sira kabeh, nalar-nalar sira kabeh, ngati-ngati sira kabeh, ngaman saking sapa tak khuduna ngalap sira kabeh hadzal ilma ing ikhlas ilmu. Wa kaifa tusalluna hadhihi shalah fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Sing jenenge ilmu iku ya agama. Salat iku ya agama. Mongko ngati-ngati saka sapa sira kabeh kula jenengan kabeh ling ngalap ilmu ling golek ilmu. Kepiye carane salat? Kepiye carane ngaji? Ngesuk sebab napa fa innakum tus'aluna. Sebab ngesuk kula jenengan bakal ditakoni. Sampeyan le belajar karo sapa? Le ngaji karo sapa? Niku kabeh ana pertanggung jawabane. Makane fala taruhu illa aman tahaqqaqat ahliyatuhu bi ayyakuna mina udul as-saqat al-mutakif al-mutakinina. Sebab dengan ilmu kita bisa merawat segala kehidupan, bisa merawat. Dengan ilmu kita bisa merawat sholat. Dengan ilmu kita bisa merawat persaudaraan. Dengan ilmu kita bisa merawat berakhlak sosial. Dengan ilmu kita bisa merawat keluarga. Dengan ilmu kita bisa merawat segala-galanya. Makanya perlu dibenarke ngaman tahaqqaqat ahli. Bener-bener kudu serius tenanan golek ngilmu kok ahline tenanan. Aja ngasih dolanan. Aja ngasih suka YouTube mung asal-asalan, aja mung ketemu bocah sing pinter omong tok ra genah sanate guru saka ngendi. Saiki wingi teng video para ana ustad kontroversi. Ngunekke wayang iki haram. Itu haram, iku haram. Bahaya banget kan itu. Oke, jadi aja terpengaruh mong jeneng kondang. Jenggote dawa, bathuke ireng, pinter lincah omong aja niku. Tapi lihatlah dulu, dia bisa seperti itu. Lihat siapa gurunya. Paham nggih? Itu penting nak, sebab itu jenenge sanad. Sanad itu penting. Nek wong-wong sekedar omong ngetokke swara, ngecah cilik bisa ngomong, manuk biru bisa ngomong. Tapi pertanggungjawaban akhirat niku sing penting. Paham ngoten iki? Sebab besok sampeyan wis salat kaya ngapa, wudu kaya ngapa, golek ilmu saka ngendi takoni kabeh saka sapa, gurune sapa, pertanggungjawaban. Ditanggung jawab kok salatmu kaya ngono. Riyen kula lagi ngaji kali Pak Samsul. Aduh. Pak Samsul sapa ngaji kula kali Pak Kiai Hamid Zain, kali Mbah Zainuddin dan salam. Kaya niku wonten urut-urut kabeh. Wong golek guru niku guru sing bisa prihatin. Prihatin niku mboten mung sekedar ngirit makne mboten. Prihatin niku ya maksud iso kuat mujahadahe, kuat dikire, kuat wiraine. Paling penting niku wirai.
Jadi sekarang banyak kiai-kiai muda atau ustadz-ustadz muda wong pinter ini yo ngalim tapi wirainya kurang. Wirai itu sifat rasa malu kepada Allah khususnya. Itu namanya wirai. Haya atau haya. Haya itu malu kepada Allah. Jadi nek ki haya niku sejura kedonyan banget, ora kemilian, ora seneng kondang. Ora seneng idik-idik pamer status. Kaya kula ge seneng statusan berarti urung. Kula mung sekedar nderek guru ya. Wingi dianjurke didoi Mbah ketua wingi, ketua NU wingi sampe wingi. Adil Siraj. Nah, termasuk pemuda-pemuda NU sekarang harus aktif di dunia medsos. Sebab kenapa kaum seberang itu selalu menyerang, sudah aktif di medsos, nyebar ngaji sana sini, menyalahkan sana sini, mojok-mojok kiai kita, ulama kita mengharam-haramkan. Makanya kita harus bisa membandingi. Sendiri kata menganu NU online apa online itu sudah aktif terus. Sebab untuk membandingi sing kados iku wae. Kudu diimbangi. At-takabur ngalal mutakabir bahwa wajibun. Menyombongi atas orang yang sombong hukumnya wajib. Paham? Menyombongi atas orang yang sombong hukumnya wajib. Sebab kalau dinang dhewe wong sombong iso ndrunya. Kita dewek. Yes. Ini setiap apa yang kita kerjakan boleh maca Quran, boleh maca kitab, boleh sholat, boleh zakat, lan amal apa wae diusahakan digurokke utawa wong sing ahline ilmu. Genah sanadnya. Ya, mengajak murid. Kanjeng Nabi pernah ngendika ngoten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadullahi utawi pertolongane Gusti Allah iku mangal jamaati sartane perkumpulan man kang utawane wong iku sadda nyimpang sapa man sadda mongko nyimpang sapa man ilan nari maring neraka. Gusti Allah niku gelem paring pertolongan marang perkelompok apa? Jamaah perkelompok. Nek kapan wong niku nyimpang saka jamaah, nggih. Nganti ana wong kok nyimpang saka jamaah, hakikate niku gek nyimpang maring neraka. Paham lagi? Teng Indonesia niki wis ana jamaah niku naminipun organisasi NU Muhammadiyah. Digampangi to? Wis genah sanadnya ana Mbah Ahmad Dahlan, ono Mbah Hasyim Asy'ari, sama perguruan dulu. Sama-sama mondok di Mbah Khalil Bangkalan, sama-sama mondok di Arab Saudi, di Mesir, di Yaman, di Mekah, sama-sama mondok di Mbah Dimyati Rais, sama-sama mondok di Gontor. Sama niki tokohnya. Makane niku jenenge jamaah kelompok nggih. Makane nek dhewek arep manut di antara dua kelompok niku mau. Paham mboten? Aja nganti nyimpang saka kelompok niki lho. Sing wis genah terbukti keberadaannya di Indonesia dan diakui dan jelas pendirinya siapa, tokohnya siapa, ulamanya siapa. Muhammadiyah dan NU di Indonesia itu. Kantun milih. Sebab jelas secara sanadnya. Oh, pendiri NU Mbah Hasyim, oh pendiri Muhammadiyah Mbah Ahmad Dahlan. Gere milih silakan. Aja nganti metu saka jamaah perkumpulan iku mau. Nek nganti nyimpang saka jamaah, hakikate wong iku gek nyimpang maring neraka. Ini jeneng Nabi sing ngendika. Fa idza waqa'a diteruske rawahu At-Tirmidzi Zat Ibni Majah. Diteruske maling diriwayataken saking Imam At-Tirmidzi. Fa idza waqa'a ketika terjadi gitu, apa al-ikhtilafu perdebatan persulayan itu maknanya khilafiyah. Iki kok ngene kok ngene sing bener sing ndi sing nah. Iku jenenge perdebatan nggih atau kekhilafan. Dewe pripun fa'alaika mongko netepono sira kabeh
bisawadil aqdam kelawan golongan mayoritas terbanyak. Aqdam niku gedhe. Mangal hak sartane wong kang ahli bener wa ahli hilang ahline hak. Ketika dalam sebuah wilayah terjadi perdebatan, persilangan pendapat dan sebagainya, maka pilihlah kelompok yang paling banyak. Akan tapi kelompok banyak itu kelompok yang benar-benar menetapi, menyekeli apa sih? Menyekeli apa? Memegang pada hukum-hukum hak yang benar, bukan hak yang batil, bukan memegang kebatilan. Di Indonesia jelas survei membuktikan di Indonesia itu organisasi terbesar di Indonesia, bahkan sedunia itu 6,7% itu NU. Nah, ini. Padahal dari 100% ini Indonesia terbesar itu 60,7% niku NU. Nomor 2 25% itu Muhammadiyah. Nomor 3 0,2 niku PFPI. Nomor 3 0,01 PKS Wahabi. 0,0 dibandingkan 62%. Padahal iki dawuh nek terjadi perkhilafan, persulayan, perdebatan, carilah netepi kamu pegang kelompok yang paling besar. Kata gini iki. Kalau ora perlu ajak-ajak, mung tak tunjukin wae. Jenengan buka aja presentase di Google lah enak. Organisasi terbesar di Indonesia. Ketik wis ngambil dhewek mawon. Aja kudu ndak ngapusi. Ketik pilih awak dengan dhewek. Dan di dalam organisasi itu di dalamnya ada orang-orang sing ilmu, orang mau gede-gede tok nggih. Besok suatu saat tak wacake tak aturke silsilah dari pendirinya organisasi dua-dua macam ini sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wa aksaruhum utawi akeh-akeh ma'had utawi akeh-akeh ikhtilaful iku apa saudul aqdam ngalal madhabil arba'ah ing atase netepi madhab papat. Nang Indonesia itu ana madhab Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Malik. Wa huwa sawadul aqdam. Iku jenenge sawadul aqdam. Lah yang ada itu semua ngapunten hanya tadi itu 6,7%. Memegang itu cuma 4 madhab itu. Sing dikatakan sawadul aqdam sing memegang madhab 4 itu hanya yang tadi itu, yang 60,7%. Sanadnya dari ilmu fikihnya, ilmu alatnya, ilmu tauhidnya, ilmu segalanya ada. Ilmunya. Fakana sapa al-Imam Bukhari, Imam Bukhari itu kitab terkenal sedunia. Sing bahkan nganti wong salah wong ndi nganggo qala Bukhari Muslim, qala Bukhari Muslim itik-itik. Rawahu Bukhari Muslim itik-itik. Angger nggo mesti terus iku to biasane. Dalam hadis-hadis itu mesti misalnya Bukhari Muslim. Terkadang nanti ke apa? Hah? Bukan, itu rawi yang meriwayatkan. Bukan radhiyallahu anhu. Ngerti sok nyebar-nyebar nang status apa kata-kata Bukhari Bukhari Muslim. Ke apa ya ora ngerti kadang. Imam Bukhari itu cucu muridnya Imam Ghazali. Tak kayak gini. Imam Bukhari itu jauh. Imam Ghazali punya murid As-Satok punya murid Imam Syalagi, terus punya murid namanya Imam Bukhari. Dari Imam Ghazali dan Imam Bukhari malah terkenal cucunya murid Imam Bukhari. Imam Bukhari jauh sebelum madhab Imam Syafi'i, sebelum Imam Hambali, sebelum Maliki, sebelum masih jauh.
tahun nih periode ini. Tapi kitabnya bisa untuk pegangan karena Imam Bukhari itu menyangkut kitabnya itu menyangkut dari imam empat tadi itu. Karangan Imam Bukhari itu ya mengambil dari Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali termasuk. Lah Al Imam Bukhari itu Syafi'ian, tapi cenderungnya Imam Bukhari itu ke Imam Syafi'i. Wakadalik Ibnu Huzaimah, begitu juga Imam Ibnu Huzaimah, Wan Nasa'i, wal Muhasibi. Jadi imam-imam sing madhabnya Al Asy'ariyah atau Syafi'iyah iku sing nyekel Imam Bukhari, Imam Ibnu Huzaimah, Imam Nasa'i, wal Muhasibi. Ini mengerti sampeyan sok pengalaman. Jadi cuma Rawahul Bukhari, Rawahul Bukhari kan nanti karepe. Nah, ini ono maneh lucu. WA kalau kula salah iki. Ditakoni marang kancane kula niku. Imam Bukhari itu siapa? Imam Bukhari itu adalah sahabatnya Nabi yang mencatati ketika Habib bicara. Semua jelas ngawur. Imam Bukhari itu imam sahabatnya Nabi yang mencatati ketika Nabi bicara. Wis kok ngawure. Terus nulis terus. Wartawan Nabi iku. Lah, weh. Ustaz kene ono kowe ngawur banget. Padahal Imam Bukhari kok Imam Ghazali selisihnya 4 kurun. Padahal Imam Ghazali sama madhab 4 tadi itu selisihnya 2 kurun. Imam Syafi'i itu sudah periode ke tahun 60. Jauh setelah tabi'in. Terus ada banget kok lemuni sing nyatet wartawan Kanjeng Nabi. Kaya dipeloni. Sebenarnya jenggote dawa karo kola. Remuk Indonesia. Wis golek ngilmu sing genah-genah. Wis iki ana Mbah Bilal, ana Mbah Yaman, ana Mbah Robert, ana Mbah Ajas. Mbah Ajas. Ayo nek wis gurumu sing genah. Niki ngalaika bisawadil a'dham. Carilah, berpeganglah nggih pada kelompok yang terbesar. Kata ki berpeganglah pada kelompok yang paling besar dan di dalam kelompok yang besar itu ada ahli ilmu yang hak yang benar-benar bermadhab sampai Rasul. Aja mung terkecoh dengan penampilan dengan bahasa sing nah nanti jenengan salah golek nyukup edang kata gini ibaratnya jenengan itu gelas kosong paham ya? Kalau ini tak gawe status nih kok manusia itu hakikatnya seperti kendi kan ra ngerti jero isine apa kendi kan